Good morning, selamat pagi. Lu meneng ae ta. Wah, ini enggak tahu sikat gigi. Tak ora sing apik ngono cara Jawa sing wes ngono. Dik. Ngriya sampean sinten, Dik? Lho. Lah jeneng sampean pundi? Aja lali, Lur. Like, comment, lan subscribe. Produksi Nirwana Record. Unyil-unyil usro nangkal idalane menggo pas mandelok arek wedok mripate menteleng irunge mekro. Dino i
babe sono buktine tutu wong liya misan aku dewe ngipine para esok malam Sabtu wage terus menene kepentuk rejekine najan arek wedok dasar betah luwe kadang-kadang gak mangan uga gak ngopi anane sembarang nyegah ono tujuane cendang keturutan opo karepe arek sek prawan dorong duwe bojo direwangi poso supaya oleh jodoh ben bengi melek sampe jam loro bar malam Sabtu wage diketoki ulo ijo tapi kaya ulo ijo uga kaya ulo klise rumangsane terus nyokot terus menene dilamar uang langsung dirabi keturutan oleh bojo kata pensiunane wong dodol batu api. Ayo ngombe sinom bare cai tuku sewe endo lombo se enom nyambut toka cantol jaru setos nyambut wes jaluk kawin mangan gak mangan opo cari wong loro manuk anyar poti cuci kuku lombok nang kepanjen manten anyar gak metu metu wingi bengok bengok kecepit amben nang pasar tuku bawang nang Kalimantan kadang-kadang sebagian mek nuruti godane setan buku sawung cuma siji iwak kutuk diwadahi tetok anake loro kayane gak mesti clono situ mlebu pasar tembok. Kali keceret tok sih rek. Wah iki yo pula termane tukang patri ya. Panjene konco-konco lek. Dijak rusak-rusakan jek seneng ya. Lah sing dhisik kentrungan. Marono unyil-unyil ngono iku. Saiki nggo-nggo minut retek. Tapi yo sing ngene iki sing garai anjene maler ya iki anjene. Ah iki wis ganti yayu maneh iki. Wis balik-balik gonta ganti. Soale apa yayu iku lomba ngidung nomor 1 apa? Padahal suarane gembret. Yo kan ora apa ana mburi tak nggo. Wah dintani wong-wong tak nek meringis ya. Aku iki kongkonane yupaini. Ono maneh iki. Dikongkon dolek wong lanang sing sejati. Lho aku sejati yuk. Wong lanang kene sing kerem tau rabi. Aku durung rabi lho yuk. Ayo mulai lo tak ana sapi. Wah kon niku pipis kopyor. Pendek. Sira budal ngaji. Miring-miring. La
nang pondok becadan. Gedang goreng iku rewangi. Are iku tau mau copet wae. Kepethuk adekne alu-alu kok numpak jemblem. Yang telit plontir. Tak untir kupingmu kan. Neng kono kepeto adek ne alu-alu. Alu-alu terus ya. Kena tuh garis malu nih. Karwo cingklang gedang goreng keripik udang Sidoarjo. Wane panganan tok. Anak kalau gak panganan ya luwe loh ngomong itu. Neng kono rondo royal. Dikongkon beda negara mendut. Loh, nang kono ana wong gegeran lho. Perkara apa yu? Gegerane wong goreng tahu diwolak-walik. Nek gak diwolak ya gosong. Mari kula awasi pringat-pringis kene iku. Eh terus nono tangga wis kentekan ta iku. Ora kentekan-kentekan wong kono ya ngrusuhi ae. Napa? Wis entek ah. Entek galak urus aku ta. Kak, lek karane yayu panjenengan akeh sing didol ae pirang meter ta. Karena kan suwo nga. Ngono ku kene lho yo saiki awakmu iki yo. Napa? Lek suaramu enak ngono. Ya mbok kon iki nyambut gawe lho. Dodol suara yo. Manfaatkanlah suaramu yang menjadi suara emas. Yang baung. Kayak ngelaku kok kon lumayan medine ana apa-apa mrene iki. Yo gak ngene lho. Kon lek oleh persentase iki tanggal piro iki yo. Oh tanggal piro iki tanggal 7 ya? Iya. Tanggal 7 apa iku ulang taune RRI. Dari RRI. Pon mari salaman kon blunus ya gak apa-apa. Oh ngerti ya lo. Iya. Jane kena kemedi nyalam-nyalami panjak-panjak iku. Tapi ngerti, kaya aku mentoke diluwir. Jangan ali sini dhuwit karena nek mbaku. Tapi ala rong dino radione kok dol ya. Masalah ya alhamdulillah loh. Iya. Panjene memang kalau suara ini dijaga benul-benul. Iya. Betul-betul. Iya. Akhirnya ya iku berhasil. Iya. Iya. Berhasil karo berhasil ya. Yuk, kan iku gending-gending iso ya. Oh, gending sembarang kaliren aku iso. Kaliren gending kulonan. Kulon etan kidul lor dhuwur nisor. Kan iku niru aku kan iku. Kalau gak niru ya apa kon wuruki. Eling-eling aja. Eling-eling. Aku gak eling yo. Oh, lah kon gak eling sapluk wong kampung iki apa. Oh, eling-eling kulonan. Oh, eling-eling kulonan. Nanani nanonan. Aku iki bener tangkat. Wis salah sing kulonan kaya sinom iso. Sinom putra wali, kalian sinset terus bapakane pule barang. Jamu pahitan ya. Iku lah jamu gendongan ngawur. Lah apa? Lek pangkur-pangkur. Oh, pangkur lombok ya. Iya. Pangkur lombok. Apa? Pangkur lombok. Neno neno nene nano neno nana nene nano nane nano neno nane tung tak tung tep tung blah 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 no blah ngomong nano kan ini. Wah berarti iso. Ya iso sih yang gending. Terus iku tobo kastowo. Tobo kastowo. Nek kastowo no panik gini. Tobo iku. Salah dodol contoh saiki. Kau nak kepingin sate mampir Rono. Kau Sapari tahu kisinan. Kalau kisinan ya apa ngajak ngajak nama arung ya kau kan duwi ingun. Boleh duwi kari nak kasih kaki. Gimana bu petenggul Rono. Saya kira memloh nak duwi aku akar-akar ini dijak dulu nak dulu kan nila. Iya. Sapari aku niru aku. Iya. Kadang-kadang kasih kaki tak gaya itu tak kayak duwi ingun. Ya soalnya kadang-kadang lek diganu lek dilu ilang. Barang nek mule aja gak ada wong wet. Oh rahasia yuk mau ora iku. Ah ya masih rahasia kadang konangan. Dadi gending-gending iso. Lek ayak Samira iso. Ayak Samira, Samira saiki nang anjuk wis. Gending ayak Samira lho yuk. Iso yo. Iso Samira iso. Terus drill dor. Retek tek tek tek.
Didrol iku, drol iku apa? Tang tung duduk, ding tang duduk, ding tang duduk, ding tang. No, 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 dol dol tak dol bahaya. Terus iku tang ding tang ding tang ding ngono. Kok iku gendeng apa ngono iku? Dridor. Yo dridor. Terus cokro-cokro ya. Cokro saiki rabin ngono-ngono. Ngono Tulung Agung cokro saiki. Tiba sing kudu wae iki awakmu yo. Dua wae sih. Kon dadi juara kaitan wis mbliyur gak karo-karo. Mbliyur kaitan-kaitan yo kon ditakon cokro barang yo cokro jenenge wong ah. Arek iki ro aku suarane enek iku gora sambel ileng. Gak kecowake. Eh, nek safari suarane panjenengan enak cuma gak tau dikanggokno. Mbok kok dieman ngono suarane gak tau ngedung. Sore tau ngedung mbek aku selir terus. Aku tas iki teko no tanggapan nang nggone endi kono welut mbok apa aku dadak nang wedok brengos kecukur dadak lho lho iki lho lho iki apa oh tiada maaf bagimu mbok mbok semenjak aku dilahirkan di tanah air Indonesia aku berjuang mati-matian demi kemerdekaan Indonesia mbok mbok ingat perjuangan arek-arek Surabaya tahun 1900 petangi Cikancil itu bahanku kan saya jangan petangi Cikancil nih keliru petangi Cikancil 45 Indonesia perang dengan Belanda awas eling awas apa? Anjing galak kapal terbang telah mendengung-dengung di menandakan Belanda menyerbu Indonesia. Awas. Menjatuhkan bom. Tiarap. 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 Apa penting dia tuh gila. Tiarap. Aman, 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 aman. Memang, memang, memang. Oh, oh. Indah sekali. Kono gak iso temon-temon ri. Nek kon gendeng takon aku ri. Kita berjuang demi anak putu. Sing metenteng. Mak mari mari berjuang demi Indonesia merdeka, anak putune. Kono mikir nopo, kakek nek ngore iki. Napa, Dik? Mesti ngono, lha apa? Bojone cacak. Yo, aku gak duwe cacak kok. Lho, yuk. Lho aku ah, yo. Lho, cek urip kon. Lho kan itu gendeng aja, ini aja urip. Lho temen aja urip pun cari mati. Ah yakin aku aja urip. Ah kan winginan aja tong-tong kamu. Ya yuk mati awake buntute kegel-kegel jian. Buntut kesakan aku ketekus aku. Anggap aja cek bae. Iku anggap pun wong wis blarah omongan. Ya apa rek, gak tau Anjang Sono namanya konco. Sing penting Anjang Sono, sih gak medotno kolor. Sik gak medotno konco ngono lho. Kartu yang mulai cek angkune yo. Saya ini kok nambah kok sini sih. Nih, apa sebabnya? Ini nih, tak jadinya ya. Makanya kita lonceng itu blok kau suto lagi. Lo suto saya ini gak begini. Melo endun, melo endun terus yang itu belak belakan. Oh iya iya. Pokoknya kau ingin nanya kita rasa nih kartu. Tapi kan rasa nih api. Kau naja adu tumbo lo. Adu tumbo tumbo. Tumbo. Sing sini kau siapa? Kau lah perasa amari. Oh. Sebetulnya tidak ada apa-apa. Lahir batin? Loh, apa-apa. Rio yo gak iso nang nggonmu aku. Ya selamat hari raya. Mulai innal faidin wal faidin. Mulai kumat. Aku wis menoga yo. Ya apa? Rio yo gak iso nang nggonmu. Maafkan lahir batin minal aidin wal faidin. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iku lah yo salami wong mati. Tak bener wis tak sambut kon. Lha apa innalillahi wa inna ilaihi rajiun iku? Bener ya apa? Ya kok selamat hari raya. Selamat hari raya Idul Fitri. Iya, nggon muri aja ke melok apa lo ambek Kak Yayu. Neh, nggon muri aja ke melok apa? Ya melok dhewe-dhewe wong e. Kan melok kelurahan ngono. Kan melok sapa kene? Lho enggak, iki lo melok apa? Melok apa ngono? Tegese iki melok apa? Ya melok Rio ya. Iya, Rio. Ya Rio Rio ya. Ya ya jadi takoni-takoni rene Rio. Iya. Kalau aku pingin kalau gijak ngomong. Ya tak aku lah bingung lah miklur ya. Ada wing ngalur ngidul, ngalur ngidul. Kak ke sini aku pingin dibagi lah. Iya, melok apa nggonmu iki? Rio ya ta? Heeh. Ya semelok ngalur ngidul ri aku. Sampai aku. Kok sih jeme nggonku? Melok apa? Nggonku kok melok sego gori wak pentol. Mulane dinane dinane. Kok melok gendeng. Kon wis suwe lali kok sing ditakon Rio ya.
Waduh. Takokno ngene lho, kapan lho rekaman maneh kok tak jawab. Lho ngono lho. Tak kok mesti ngomong ngene kok, wis tak gawane siapa arek tak ndelok. Enggak ndelok payune dhisik. Nek payune iki agak memanja. Iki sebentar lagi kita pentas lagi. Ben dipoturi. Ono cewek. Cewek. Ono arek ayu rek. Sik nyelisirine lho. Ono wong dodol cewek. Cewek kok. Cewek. Cewek ya nek wong lanang cowok. Nek wong tuwek cowek. Lah nek wong rondo kok cuwo. Padhe tindak pundi? Jeng. Aja nyeluk dik to, iku setengah tuwa. Setengah tuwa. Iya nek jenenge jeng kon celuk jeng. Lah ngawur ae. Iku menghormati wong wedok ngono lho. Oh, berarti iki secara piyayi jeng. Ndak pundi jeng? Nggih nyuwun sewu, Mas. Lho durung bayaran njaluk sewu. Aja gak duwe dhuwit arek iki. Nggih pantes mawon nek sampean niku nyeluk kula jeng sebab kula niki nggih pun sepuh lak nggih ta. Lah galak. Ngomongane sepalem. Tahes arek iki tahes. Rek omong-omong iki koyo wayang ditoto. Gak temen lho. Arek arek pelajar yuk. Tak sapa ya. Wong arek sewekan. Iya, waktu iki waktu pelajar iki waktu gak sekolah nanti gak sewek. Oh, wis setengah tuwa nih pelajar. Iki bahasa Inggris iki. Good morning, selamat pagi. Lu meneng ae ta. Wah, ning gak tau sikat gigi. Tak karo sing apik ngono cara Jawa sing wis ngono. Dik. Ngriya sampean sinten, Dik? Lho. Lah jeneng sampean pundi? Lho. Tong blarah kon niku. Tatakan ari. Iku umum wis gak arek-arek. Tapi iso jeneng maneh kon niku. Takon sing ya apa sih? Takon sing lho. Ya apa? Dik, ayo jenengmu siapa? Ndi omahmu, wetonmu apa? Sisan ngono lho wis. Kon ngoyok sih yuk. Nek gak ngoyok saiki ya soro arek wedok. Kak jenengmu ndi, Dik? Ah, kon iki jenengmu siapa? Dik, griya sampean pun sampean dol. Wis tak omblara kan iki. Iyalah, kula niki kepethuk sampean iki nggih, kula anggap saged ngibur ati kula. Tapi sing setunggal iki termasuk tim-timan rek. Saged menghibur ati kula sangat sampean delok kula niki tandak bedes ta. Lucu delok kok lucu. Enten apa sih, enten apa? Kula niki lak sedih ta, Mas. Kula niki pun ta sampean ngerasa akan nasib kula ngoten sakno sakno ngoten. Lek sampean sedih sampean tenggerane safari mriko nggih padha. Nggih, Dik. Delok omah kula nggih. Omah wis dadi tembok mumet gewel mburu gewel gewel ngarep iso ana, Dik. Dadi nek teko doan omah kula niku koyo jodang. Iki nek nang safari, Dik, kalau aku tambah nelongso, Dik. Soale napa, Dik? Dinanakku mbas kaca, kayune mulet pecah. Apa lomong kayu citeles dituku. Tembok dadi yo miring kabeh. Nggih. Nggih. Wong pun omong-omongan lak mboten enak ta nek mboten semerap jenenge. Kula Kartolo. Wis tak sosok kae wis. Kartolo. Tak sosok kae wis kula Kartolo. Lah sing setunggal iki jenengku Endun, Dik, Endun. Iya iki wong Endun gak patek genah. Jenengku Yayu. Yayu. Lah niki sing lemo niki sing kula DRS Safari. Wah, Dokter Andes ta. Ola nopo? Lah sinten? Dudu rodok suwe. Safari. Wah, pokoknya lek krungu jenengku mesti terkejut deh. Terkejut wong kan tau gendeng. Lah niki sedih ngoten lho, Mas. Pun lah, pun sani kula tolong. Karuan pikir kula. Kula tolong wis salah si jerek. Ojo salah kabeh yo. Kok niku. Salah kabeh oleh nul niku. Dadi tolong iki apa pendeke ndi omamu? Lho aku anake wong soge lho. Endi wong kula ne omah kon ge garasine montormu. Omah di mana? Lho ya apa sih nek bapak tas bangun Pak Basman lak tas bangun iki lak kono nang Jakarta ku. Aku dikono nang Jakarta ngurusi beting iku lak ngono. Kon niku wong beting gak nang Jakarta bareng gawe apa? Lho kono mboten. Jerakan beting ya? Lho bapak iso barang. Hubungan apa? Apa kon? Lah aku lak gawe jerakan penjuk ta. Jadi bitinge bonang kono. Lho yuk, lakon japite mengkas pira yuk. Saiki ngene lho ya. Nek kon nambah arep edhe iki sawangane kentek. Wis ditakoni genah-genahan ngene lho. Jenenge sinten? Kulo. Nggih. Kulo anu Gina. Waduh, arek wedok kok jenenge Makmut sih. Oh. Ngawur Makmut wis mati kok. Nyun sewu, Mas. Nggih. Mas Makmut Gina. Krungu yuk. Roh siapa? Jiman. Anu
selir kabel. Nyun sewu dek jenenge pun lak dengkek sarek lho. Wah, wong jeneng Ginah kok takno. Nggih. Wis ngene wis gak basa, Dik. Ayo tak tolong, soalnya bapakku ku ya nyeni jeragan, ya kadek ya sugih, sembarang duwe gak kok boleh pamer enggak tak tolong. Wong awakmu tak rabi lak gak duwe bojo, Dik. Kula. Heeh. Nggih, mboten ngada tapi wong kula niki nggih kados ngeten. Sandangan nggih pun elek sedanten ngeten sampean mboten isin ta. Wah, diganteni kok diganteni. Sampean niki anu perkawis pakaian mboten napa-napa. Aja jadi takon niki. Cuma kula suwun kesadaran sampean sampean saged saged napa? Menging sapi. Menging sapi ku lak menging sapi. Menging sapi. Lho gak wis dilek ta. Sing les apa? Gak menging sapi ta. Oh iya sakit menging sapi. Ini rek, kalau lek iso ngomongi ya tak perseni 500 ya dangkil. Duk sewu iki wong loro ya cuma iki cekelen ya mari kita jaluk maneh. Ya jan dhuwit panjer ngene iki. Tapi saestu ta sampean ajengi nulung kula. Saiki awakmu tak jak mulih nang omahe bapak sebab aku wis gak sida lunga. Jangi lunga mang kepethuk ya ayu. Boleh dijak guyon kaya ngene iki. Nggih ngeten Mas nggih tiyang tiga niki nggih. Sarene wau sing nanggeti niku Mas Kartolo rumiyin nggih kula tumut Mas Kartolo. Lari. Sampeyan pun gak hati nah. Mangkel. Kono kalah jeneng riya mbak aku ta. Kalah jeneng. Ya Allah, jenengku jenenge wong arit. Kartolo nggonku loro kon nyambut gawe ini. Opo? Nyetak boto. Nek jenengku jeneng pegawe panjenengan. Ya ayu, oh ya. Yo, jeneng pegawe apa? Celok pare. Pare yo. Itu gese ngono jeneng wedok jeneng lanang yo gelem ae. Penting ya ayu ngono, paling rendah dek iku menyambut gawe nuk pengairan. Pengairan temen iku. Oh iya nek silakan mikul banyu nek kampung. Iku dodol iku, gak nyambut gawe pengairan. Wis tak tolong. Saiki klambimu engko yo guaken yo. Sing elek-elek iku, ayo mlebu toko. Loh lek diguak saiki mlebu toko lak bu ya. Angge sampean iki yo nopo sih Mas? Nggih engke nek ampun ditumbasaken terus ganti. Eh sementara ae. Nang pasar Gembong dhisik yo. Lah kok jam ngene iki. Tolong jaga gengsi lo wong wong potongane ayu ning ngene kok jak nang jalan Gembong iki. Jangan nang pasar Luwak karo lene. Tukok nopo sih ngono lho. Wes, Ri, becak peno gon rene to becak ayu yo. Becak ndi maneh? Kene ngawur kene ngandel proto tangki lho. Eh, arek iki aku luar. Apa? Arek iki cek honorer. Oh, apa honorer? TP. Oh, eh, ayu karo sapa jenenge safari kon tak dadekno bodyguard. Algojo. Wah, lha wong ngene dadekno algojo. Apa jenenge kok? Medigas. Enak medigas timbang nebok apa mong. Bodyguard, bodyguard. Aja cidir-cidir rek iki bakal nek ku kono lho udah tadi setan 30 meter. Iki lho nek jempok ngawur. Eh, jempok ngawur. Apa nek nyapa tanggal jerobak. Es ya. Saiki benikmu tak jebuk situ, perlu kita tanda mata benikmu situ, Ri. Jadi iki cek ngemble dhisik ya. Eh, lek kelambi kancing kari situ kon jalul malu koyo kalah dadu ngene. Wis ya, saiki ayo tak tutki saka ing buri. Weh, hati-hati lho. Sampe lak mboten isin nggih umpami melampah bareng kula ngoten. Ngopo to, Nduk? Aku wis terus pundi Gusti Ratu? Kon ratu-ratu ana lho kene lho. Dadah eling ratu cacingane. Loh, wis iki wis awan ya. Benar iki ya sing esane titik. Yo kok mesti awan yo setel bengi yuk. Ngono. Blar sepeda. Arek wedok iki wis tegese ngono. Waktune lir ngono lho. Waktune. Ini gak jarak par keluargane arek. Ngono. Waktune kok ngene-ngene sik dawa. Oh gak kan gitu. Wis arek iki tak gone mulih seksenono. Lah kon aja omong-omong sapa-sapa yo. Yuk yo Ri. Ya sing ro aku. Tak gowo. Adik. Iya ya. Tutke wong kaya jiwaku, Dik. Pun nggih, kula tilar nggih. Monggo, monggo. Sing ati-ati lho. Bededeg aku ndelok wong iki. Wong aku dodok mentok ora aku. Yuk panjenengan wis iki nasibe to lho. Ayo dikiting ana omahe kono. Iya, iya. Ayo.